Jatilan, tembung jatilan meniko kak ngeten. Jadi jatilan meniko kangge menopo kok kaitanipun jatilan lah. Kulo meniko ngrumpoko utawi kulo meniko didik anak-anak. Ah meniko kelainan dados meniko dados saged ngurmati antaripun kasar kalian alus, sing kasat netro lan sing ora kasat netro. Jadi sing dihormati niku mboten namung sing kasat netro, nanging sing ora kasat netro ya kudu dipepetri. Acara tujuan ini merti gunung itu teges ngelestareke utawa budaya tinggal kakek moyang. Lah adat merti gunung itu kan dereng ini pun wong kene iki nembe kula adani wonten ing kalodean Padepokan Maratunggal gitu. Lah rangkeanipun wit kala wingi tari loro tompe lajeng menika budaya saking tari-tari ingkang sampun dipun aturan lah niki wau gedruk Suramenggala lajeng jatilan Turangga Jati lah mangke acara ingkang inti diarani merti gunung temanipun padang bulan kula pendhetaken padang bulan amargi purnama sidi. Lah kaitan menika njumbuaken kalian swasana mugi para punden utawi para sedulur-sedulur sak wewengkon lerengi Gunung Lawu menika saged mangke katentreman tuwin karayon. Mekaten lah mangke wontenipun Gunungan Ulu Wetu niku hasiling bumi meratelaken kan simbol kemakmuran. Konsep padepokan niku saking kula piyambak nanging kan warga masyarakat mendukung. Tanah niku tanah pribadi. Padepokan niku mujudaken siji menika sanggar seni, budaya, tradisi, adat. Nah menika nggih wonten sing olah rasa saking pundi kemawon, saking laladan Bali, saking laladan Kalimantan pundi kemawon, sami olah rasa. Ingkang wonten nginggil, ingkang wonten nginggil menika kangge papan manekung. Lajeng ngandhapipun menika sendang kamulyan. Lajeng ingkang ngandhap menika sendang panguripan. Lajeng ingkang ngandhapipun menika sendang pangruwatan. Lajeng ingkang ngandhap menika sendang keputren. Ingkang nginggil kiambak sendang menika sendang kamulyan. Nanging ingkang wonten ing nginggil menika wonten salah sawijining papan ingkang kangge ngleremaken utawi nonton swasana. Bahasanipun semedi utawi meditasi.
ora ana keinginan ning ngetutke rasa. Asline ya, asline kan aku dudu wong kelahiran Ngetrep utawa Kemuning. Asline kula niku kelahiran Gunung Gambar, oh Gunung Kidul. Wonosari. Jenengipun si Gunung Gambar, Petilasan Pangeran Samarinda. Ning kan lo ngetutke rasa. Ngetutke rasa perjalanane ngetutke rasa laku. Napa tilas sak lerenge ora ku sak lerenge gunung mau. Ya cuma bane kene ngetutke anak, ngetutke anak apa nak iso ditutuk kan nganggo padukan. Dadi ora ndek keinginan ning ngetutke rasa. Nak wong ndek keinginan aku kudu ning gawe ning kono ning ora ndek keinginan. Kegayane wong laku ngulandoro ngetutke rasa. Kan gunung gambar iki kan petilasane Pangeran Sambernyawa Mas. Nah, lanjut kaitane ana watu lan kok nganggo kaya mangkunegaran. Petunjuk saka rasa utawa saka alam kon gawe salah sawijining kaya dening bola utawa bal ning sing isine nang jero watu. Lah adile sing kuwasa ndelalah ana watu ana bunder ana sak jroning watu gedhe. Nah, jadi kan nganggu nonton utawa kanggo ngremke rasa. Nak tipi ibarate para bunda. Jadilan, tembung jadilan menika kak ngeten. Jadi jadilan menika kangge menapa kok kaitanipun jadilan lah. Kula menika ngrumpaka utawi kula menika didik anak-anak. Ah menika planet dados menika dados saged ngurmati antaripun kasar kan alus sing kasat netra lan sing ora kasat netra. Dadi sing dihormati niku mboten namung sing kasat netra nanging sing ora kasat netra ya kudu dipepetri.